Halo. Situs ing tutul karo sampeyan guru, markets. Matur nuwun kanthi sanget kanggo mbantu proyek kita. Kabeh pranala bisa ditemokake ing gambaran video iki. Saiki kita bakal nganalisa indikator utama organisasi Sony Group Corporation (ADR), ticker SONY. Review iki ade dasar data saiki wiwit tanggal 14 Juli tahun 2024. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Sony Group Corporation kalebu subkategori LifeTech. 25 perusahaan njupuk bagian ing analisis lan iki banget wakil. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter perusahaan sing diteliti kanthi rincin. Akses menyang database kanthi klasifikasi tickers perusahaan pancen gratis lan bukak. Mangga nuduhake link menyang video iki karo kanca-kanca. Uga, kanca-kanca, kita pungkasanipun miuwiti. Kapitalisasi pasar perusahaan Sony Group Corporation regane $116.13 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $219 miliar. Sony Group Corporation ADR nuduhake 53,042%. Iki minangka pimpinan utama subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $50.08 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $78 miliar. Sony Group Corporation nuduhake 64,119%. Bandinggek saham sing dikuasani saka kapitalisasi pasar lan neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Sony Group Corporation ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 53,042%. Kapitalisasi neraca iku 64,119%. Iki 21% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar saham. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan kapitalisasi imbangan ing subkategori. Apik, 1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang finansial $27.042 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 54% saka usaha perusahaan. Rating kanggo tingkat utang perusahaan, lumayan, 0 poin. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 17,7. Dene rata-rata ing subkategori yaiku 22,7, yaiku 22% luwih murah tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran rasio rega kanggo earnings pasar dibandinggek karo perusahaan subkategori. Apik, 1 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi gunggungipun $6.700 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjure 12 sasi samestain kanggo $7.89 mayuta-yuta. 5,8% luwih saka saiki. Taksiran kinerja MediaWiki digambaraken ing komparison karo ing subkategori. Apik, 0,5 poin. Rasio regane perusahaan kanggo revenue yaiku 1,3. Rata-rata subkategori 1,3 iku 0% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Pambiji nilai pasar kanggo indikator revenue dibandinggek karo indikator ing subkategori. Lumayan, 0 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $89.900 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjure 12 sasi samestain kanggo $95.130 yuta. 6% luwih saka saiki. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandinggek karo indikator ing subkategori. Apik, 0,5 poin.
Yen sampeyan kaseng semping analitik iki. Ing kasus iki, aku njaluk sampeyan langganan lan klik lonceng. Wates sales punika 7,5%, karo rata-rata ing subkategori 5,6%. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 1,8%. Evaluasi margin dodolan dibanding gek karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 36,987%. Sing 43% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake ora seimbang karo nilai pasar saham saiki perusahaan Sony Group Corporation, paling kemungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kota pasar saben karyawan perusahaan $128.000. Dene ing subkategori $717.000. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 43,4%. Perakiraan jumlah ibu kota pasar perusahaan saben karyawan dibanding gek karo indikator ing subkategori. Lumayan, 0 poin. Jumlah bati saben karyawan perusahaan yaiku $59,300. Rata-rata ing subkategori, $31,500. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 88%. Ngira-ngira bati saben karyawan dibanding gek karo indikator perusahaan ing subkategori. Apik, 0,5 poin. Bagian saka dodolan kanggo saben karyawan perusahaan punika $796.000. Ing subkategori ana $562.000. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 42%. Perakiraan saka bagian revenue saben pegawai dibanding gek karo pratondo perusahaan ing subkategori. Apik, 0,5 poin. Volume transaksi dodolan kokok kanggo 0,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 5,4%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator teknis RSI, 14. Nuduhake tingkat 79% kanggo perusahaan Sony Group Corporation ADR. Ing subkategori, tingkat iki 57%. Duweni potensi, enggo bareng saka subkategori dipetik luwih murah tinimbang perusahaan Sony Group Corporation ADR. Banding gek pergerakan rega saham perusahaan Sony Group Corporation ADR lan saham subkategori. Kita bakal wurusing liwat 12 sasi pungkasan enggo bareng Sony Group Corporation nuduhake owah-owahan 5,3%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 12,1%. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging sampeyan kudu njupuk katetan saka kasunyatan iki. Asil saka behe punika, 4,5 saka 10 tiktems. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 0,1 tiktems. Yen katon banget jembar, ing kabeh pasar saham minangka wutuh. Sampeyan bisa ndeleng manawe skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 0,3 poin. Marang skor 4,5 tiktems saka Sony Group Corporation ADR. Ayo kang katon ing tabel pesenan. Kasedia kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan karo informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan bukak, link ing komentar pinet. Kudu dielinggek yen sadurunge, tanggal 23 Maret tahun 2024, surat perintah diterbitek. Tiker perusahaan SONY. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets, kaputusan ing ngisor iki digawe ing urutan iki. Nutup pesenan.
Bati ana 8,4%. Matur nuwun banget kanggo masyarakat sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi Guru Markets. Sampeyan kabeh pamirsa sing paling apik ing saindenging jagat.